Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bab wudu isyibyani utawi iki iku bab mertelakne wudune pira-pira bocah cilik. Wa mata yajibu wa matalan kapan yajibu wajib alaihim atase sibyan apa al-ghuslu atus wa tahuru lan sesuci. Wa khudurihim lan hadire utawa tumekane sibyan al jama'ata ing jamaah. Wal idaini lan id loro. Idul Fitri, Idul Adha. Wal janaiza lan hadire sibyan ing atase salat jenazah. Wa sufufihim lan gawe sop-sope asibyan. Bab menjelaskan wudhunya anak-anak yang kecil. Padahal nanti ada hadis itu sudah disebutkan di atas, tapi beda babnya. Imam Ghazali, Imam ini Bukhari ini ndawai bab nih, yang dilihat teng bab ini. Nanti hadisnya ini sudah disampaikan dulu tentang hadisnya Ibnu Abbas ini sudah di bab-bab yang awal, tapi babnya beda tentang ini mandi dan bersuci dan hadirnya kepada jamaah. Baik itu jamaah biasa maupun jamaah ketika Idul Adha, Idul Fitri, jamaah sholat jenazah dan berkaitan dengan soft-softnya. Wabila hadasana Ibnul Musanna hadasana ceritani ing kita sapa Ibnul Musanna kala ngucap sapa Ibnul Musanna hadasani was ceritani ini ingsun sapa Gundar kala ngucap sapa Gundar hadasana us ceritani ing kita sapa Syu'bah kala ngucap sapa Syu'bah sami tukrungu sapa ingsun Sulaimana ing Sulaiman Asy-Syaibani kang basa Asy-Syaibani kala ngucap sapa Sulaiman Asy-Syaibani sami tumirengne sapa ingsun Asy-Sya'biya ing Asy-Sya'bi kala ngucap sapa ingsun kala ngucap sapa Asy-Sya'bi abaro awe kabarni ing ingsun sapa man wong marra kang liwat sapa man Man Nabi sallallahu alaihi wasallam sartani Nabi sallallahu alaihi wasallam ala qabri mambudin ala qabrin ing atase kubur mambudin kang den tinggal ada telah menceritakan kepadaku orang yang lewat beserta Kanjeng Nabi pada satu kubur yang ditinggalkan. Wa amma mongko ngimami sapa Kanjeng Nabi hum ing kaum wasafu lan gawe sapa kaum alai atas Kanjeng Nabi. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun ya Aba Amrin he Aba Amr man utawi sabane wong iku haddasa nyritani sapa man ka ing sira. Wa qala mongko ngucap sapa Abu Amr ai huwa tegese utawi man ahbaroni iku Ibnu Abbas. Jadi ini bahkan ada nanti di sekitar juz-juz yang berikutnya itu ketika Kanjeng Nabi dipun aturi ketika seorang yang meninggal orang itu beliau tidak bisa layat langsung beliau menghadiri istilahnya ditunjuk minta kepada para sahabat
untuk ditunjukkan kuburnya Kanjeng Nabi rawuh teng mriku salat teng niku. Nah ini jadi istilah Kanjeng Nabi betul-betul terus akhirnya ditanya pada sahabat niku mana mboten salah teng sekitar 3-4 niku. Ini ceritanya ini tanggal nih dumateng Kanjeng Nabi. Ikan Gusti Kanjeng Nabi kulo para sahabat niku segan untuk istilahipun membangunkan apa supados Kanjeng Nabi keranten sari mboten wantun membangunkan melakno padahal niku urang niku wis kanthi tiyang ingkang termasuk sregep ngoten niku Kanjeng Nabi sampai ngoten niku. Jadi sangat-sangat betul-betul perhatiannya Rasulullah sampai demikian itu. Dan sing kata-kata sing para orang-orang yang mengikuti beliau itu orang-orang yang duafa. Nggih pecah-pecah yatim, wong-wong janda. Bodo tentara kan mulane sampai waktu kita hadis yang beberapa yang di awal Herukla itu kan tanya toh yang mengikutinya itu orang-orang yang kuat atau orang-orang yang lemah. Dijawab oleh menika utusan nek mboten ngrintu Abu Safwan yang nggih dijawab oleh orang-orang yang lemah, orang-orang yang lemah yang mengikutinya. Terus malah itu ternyata disebutkan dalam kitab sebelumnya, kitab Samawi sebelumnya ini sudah memberi sinyal-sinyal demikian. Jadi antek wedi niku. Meh mawon niku Herakla niku lek ora krana dikepung karo sapa jenenge kaume niku wis iman niku dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya Allah ya Karim. Ini babnya tentang tadi Kanjeng Nabi juga mengimami. Nah, jadi berkaitan dengan orang yang sampun sedo pun ngoten nggih. Terus ada lagi tentang anak asing itu yang dari negeri Maghribi itu yang akhirnya muncul sholat gaib gitu. Adanya sholat gaib ini Kanjeng Nabi ngoten niku. Sampai ngertos diwai ngertos kali Gusti Allah Kanjeng Nabi ngertos orang yang dari niku Al Habasyi niku Pasedone niku sampai demikian. Ya. Akhirnya Kanjeng Nabi nggih salat gaib. Ya. Wa bilai hadatsana Ali bin Abdullah hadatsana nyeritanina ing kita sapa Ali bin Abdullah kala ngucap sapa Ali bin Abdullah hadatsana nyeritanina ing kita sapa Sufyan kala ngucap sapa Sufyan hadatsani nyeritanini ingsun sapa Sufyan bin Sulaim Anata bin Yasarin saking Atha bin Yasar An Nabi Sa'idin Al-Khudri saking Abi Sa'id Al-Khudri Ali Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendikan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ghuslu utawi siram utawa atus yaumal Jum'ati ing dalem dina Jumat iku wajib ala kulli muhtadimin ing atase wong kang balik ngono. Ini atine ihtilam kan biasanya ngimpi metu mani tapi ini wong ala kulli muhtadimin ing atase wong kang balik. Tapi nggih mboten di sini wajib ternyata mboten nggih wajib. Sunah mboten sunah nggih. Sing dimaksud nih pas Jumatan niku ya di kita kecuali memang ihtilam nggih. Yang ataupun di sini adalah junub niku wajib, tapi nek mboten nggih niku sunah salat Jumatan. Melakno niate niku kan napa husla di khuduri sholatil Jum'ah. Aduse Jum'ah niku niati di ngoten. Itu husna sunatan di khuduri sholatil Jum'ati sunatan lillahi ta'ala. Nah, itu husna yaumal Jum'ah di khuduri sholatil Jum'ah sunatan lillahi ta'ala. Jadi niatnya mandinya itu karena menghadiri sholat Jum'ahnya. Niati. Ini termasuk sing napa niku manfaate ageng ya mandi di yaumil Jumat termasuk sing marai kekuatan di tubuh niku Imam Sayyidina Ali ketika niku termasuk diantaranya adalah mandi ini. Mau kembalikan
kesegaran tubuh dengan mandi. Tapi khusus yaumal Jum'ah menghormati sholat Jum'ahnya ini. Wa bilai hadasana. Wa bilai hadasana Ali bin Abdillah. Hasadasana ceritani nak kita sapa Ali bin Abdillah. Kulang ucap sapa Ali bin Abdillah. Kulang ucap sapa Ali bin Abdillah. Ahbarona aweh kabarna ing kita sapa Sufyanu Sufyan. Anamrin sanging Amr. Kulang ucap sapa Amr. Ahbaro aweh kabar ni ingsun sapa Quraibun Quraib. Ani bin Abbas sanging Ibni Abbas. Radhiya muka-muka ridani sapa Allahu Gusti Allah anhuma sanging Abdillah lan Abbas. Kala ngucap sapa Ibni Abbas, pitu nginap sapa ingsun ngindah kholati ing dalam ngersani pipi ingsun Maimunah tarupane Sayyidah Maimunah lailatan ing dalam sijine dina utawa sijine wengi panama mongko sare sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam walamma kana mongko semangsani ono sapa Kanjeng Nabi fi batil laili ing dalam bagian wengi maju meneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tawaddaa mongko nuli wudu sapa Kanjeng Nabi min sannin saking wadah mu'allakin kang den gantongne wudu'an ing wudu khafifan kang enteng utawa cepet utawa sithik yukhafifu kang ngarani khafif ing wudu'an sapa amrun amr wa yuqallilu lan ngarani sithik ing wudu'an khafifan sapa ngarani sithik sapa amr ing wudu'an khafifan jidan kelawan temenan Sumakoma nuli jumeneng sapa Kanjeng Nabi yusolli salat sapa Kanjeng Nabi wa kuntu mongko tangi sapa ingsun matawaddu mongko wudu sapa ingsun nahwan kelawan ngumpamani mimma saking suwiji-wiji tawaddu kang wudu sapa Kanjeng Nabi jenenge istilah iki terok-terok cilik niki Ceritanipun menika Ibnu Abbas. Suatu malam Ibnu Abbas menika ya itu bermalam di tempat bibinya yang bernama Maimunah. Lalu setelah itu Kanjeng Nabi nggih sare. Ketika di tengah-tengah malam Kanjeng Nabi menika wungu lalu berwudu dari apa jeneng wadah yang digantung nining dekat Kanjeng Nabi dengan wudu yang ringan menurut pendapat daripada Amr ini ya. Lalu melakukan sholat. Nah itu Ibnu Abbas keranten mirsani Kanjeng Nabi ngoten niku terok wudu kados ingkang dipun namai Kanjeng Nabi terus sumaji tunuli tumangka ingsun pakum mongko ngadeg ingsun an yasarihi saking arah kiwane Kanjeng Nabi kan sudah di hadis riat dulu kan sudah tahu saking arah kiwane Kanjeng Nabi Wahawwalani mongko mindah sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun wajalani mongko dadekake sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun an yaminihi saking arah tengene Kanjeng Nabi summa nuli salat sapa Kanjeng Nabi ma ing salat saakang ngersani sapa Allah Gusti Allah summa nuli turun miring sapa Kanjeng sare miring sapa Kanjeng Nabi Panama mongko sari sapa Kanjeng Nabi hatta nama ko sehingga iki basane kok ya penak tapi ya hatta nama ko sehingga ngorok sapa Kanjeng Nabi Fata mengkono makani hu ing Kanjeng Nabi sapa munati wong kang undang-undang ya dinuhu kang merohaken sapa munati hu ing Kanjeng Nabi bisolati kalawan salat faqoma mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi ma'ahu sartani munati la sholati maring sholat wa sholla mongko sholat sapa Kanjeng Nabi walam yatawaddo lan ora wudu sapa Kanjeng Nabi kulna ngucap sapa kita di amrin maring amr inna satemeni wong inna nasan satemeni para menungso iku yakuluna padha ngendikan sapa nas inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam
Saat temani Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tanamu sare apa ainuhu soco loro ni Kanjeng Nabi ya tak soco ya. Wala yanamu lan ora sare apa kalbuhu manai Kanjeng Nabi atine Kanjeng Nabi wala ngucap sapa Amrun Amr sami itu krungu sapa ingsun Ubaid bin Umairin saking Ubaid bin Amir yaqulu ngucap sapa Ubaid bin Umair inna ru'yal anbiya'i satane ngimpine pira-pira nabi utawa para nabi iku wahyun wahyu summa Qur'an nuri ngucap sapa Ubaid bin Umair ini karo anu ring ngucap sapa Ubaid bin Umar ini sak temene ingsun iku ora ningali sapa ingsun fil manami ing dalam wayah turu ani sak temene ingsun iku atbahuka nyembelih sapa ingsun ka ing sira mimpine Nabi Ibrahim cerita tentang Ismail ini. Tadi Ibnu Abbas niku wis turu-turu Kanjeng Nabi terok-terok. Yes, langsung setelah itu ikut makmum Kanjeng Nabi. Tapi manggone ning sisih kiwane Kanjeng Nabi. Karo Kanjeng Nabi dipindah karo ning riwayat dia niku kan terus diselentik napa dianu niku. Dicengiwing niku terus enek dianune niku. Masyaallah dipindah ning aja ning kiwa tapi dipindah ning tengen ning di kanane Kanjeng Nabi ini. Keranten lek umpama dari imam lek niku sing paling utama nih panggenan adalah kanan dari imam dalam bentuk apapun itu mulanya sahabat-sahabat di rebutan sahabat-sahabat semua rebutan untuk mendapatkan sisi sebelah kanan dari Kanjeng Nabi dari imam niku. Tapi ketika padha ngerti ngono padha maneh kanan akhirnya jumlah sing kiwa padha ora enek sing milih Kanjeng Nabi dawuh sing ning panggonan sebelah kiri panggonane dua kali ngoten niku lho masyaallah bijake. Ini sampai di sana ikut sholat sama beliau setelah niku Kanjeng Nabi sehari maneh turun miring. Jadi istilahnya setelah sholat tahajud napa-napa Kanjeng Nabi kali nunggu subuh niku sehari lek awake dhewe bahaya. Wis nggur turun miring ngono wis mengko wis ngalami mimpi kesedot tenan wis malah tangine wis kekerinan. Niki sing jadi nggih niku sampai kok kaitannya di belakang niku berkaitan dengan cerita dari Amr bahwasannya ia mendengar dari Ubaid bin Umar bahwasannya Ubaid bin Umar ngendikan inna ru'yal anbiya'i wahyun. Jadi malah di situ waktu-waktu yang sangat itu sehari ini itu seperti malah di ketika konsentrasi tenan di titik nol itu di zero limit ya di kosong itu malah disitulah jadi wahyu bagi para nabi diberitakan oleh Allah diperlihatkan sesuatu yang bagi orang biasa tidak istilahnya belum nyampe dibuka nih pintu malakutis sama al-qalbu kanzun min kunuzillah atau min itu hati itu dari perbendaharaannya Allah wa fihi babu malakutillah dan di dalam hati itu juga ada pintunya malakutillah. Jadi ketika sehari ini nglakno Kanjeng Nabi niku soco kalihipun kedua mata beliau sare tapi hatinya tidak pernah sare. Itu istimewanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek awake dhewe mesti loro-loro bablas juga. Atine juga tilem, anune tilem. Nek Kanjeng Nabi mboten niki mulane Amr berkata niki sesungguhnya orang-orang berkata bahwa Kanjeng Nabi ini memang saestu niku. Lam yahtalim qatu toha mutlaqan abada. Niku kan nonton sih. Ora tau angop Kanjeng Nabi. Laler barang jedek. Nggih. Angop niku lho. Lah awake dhewe kan ngapa-ngapa kan wonten to. Kanjeng Nabi mboten ya Allah. Mulane sebagai kan basarun kal basari
bal huwa kal yakuti bainal ajari. Ya manusia tapi manusia teristimewa. Boleh awake dhewe ningali wong sasan kita hanya melihat dari orang yang dekat kita saja, kiai-kiai yang sudah betul-betul nganu mawon istimewa nggih. Napa meneh kalau kita sampai melihat ke atas sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahwalnya itu loh dilihat ngono yang semene jenenge ya Allah. Ini ulama-ulama apa meneh itu kalau kita memperhatikan dari akhlak beliau-beliau yang iki. Jadi ya insyaallah tanamu ainhu wala yanamu qalbuhu. Jadi ru'yal anbiya itu wahyu nih hari ini para di dalam mimpi. Malah ada banyak toh cerita-cerita sing resakir dari mimpi. Mimpi ini Nabi Ibrahim alaihissalam putrane akhirnya disembelih niku nggih keranten niku diwehi pepeling kali Gusti Allah. Nah, di dalam ketika di badai uzur fi waqa'i duhur ceritanya ini kan Nabi Ibrahim kan pernah nadar tadi memang soalnya aku duwe putra ini lah dilalali niku nah keranten lali niku terus akhirnya dielingnya Gusti Allah melalui mimpi niku akhirnya dipun tunaikan bener masa ini arafil manami ani azbahuka. Tadi ilmu permimpian itu ilmu yang tinggi dong, ilmu permimpian itu. Ilmu yang tinggi karena bagi orang-orang yang khusus tinggi untuk niteni nopo-nopo mungkin gerak langkahnya ataupun apa. Jadi dari niteni iki sing apa gur kembangi turu apa memang sesuatu yang perlu diperhatikan. Ini sampai orang-orang dulu Ibnu Sirin mengarang Masya Allah kitab niku. Ibnu Sirin itu mengarang kitab khusus berkaitan dengan mimpi-mimpi ini. Wis langsung dijabar nih beliau. Karena memang ahli bener. Memang ahli bener menjelaskan tentang perihal mimpi Ibnu Sirin itu. Sampai Ibnu Sirin pun pernah orang yang bermimpi dengan Kanjeng Nabi, apa maknanya ini sampai ngedian beliau ngendikan itu. Detail sangat. Nanti bisa jenengan cek itu. Cerita tentang misalnya itu orang yang bermimpi Kanjeng Nabi mengatakan mungkin disebut nih. Karena memang ada riwayat-riwayat niku mimpi ru'yah itu bertemu Kanjeng Nabi niku ada napa niku ada maknanya. Seperti Syekh Ibnu Muhyiddin, Ibnu Arabi niku sampai ngoten niku langsung dipun maknani Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani ya. Menceritani ini beliau-beliau itu. Bahkan sampai ketika keluarga beliau dari Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani itu ngimpi sampai putra-putranya cerita dan semua putra, istri maupun anunya semuanya pernah bermimpi dengan berpanggil kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan itu ditulis dalam kitabnya untuk sampai untuk memberikan teladan contoh bahwa ada tentang pengaruh dalam mimpinya ternyata nih putrane ditekoi mimpi apa tentang Kanjeng Nabi ngoten niku. Jadi sesuatu yang tidak tabu sebenarnya kalau ulama-ulama salafus saleh itu bercerita tentang kebaikan itu. Tapi kalau sama zaman saiki ya beda cerita tentang kayak gitu ngoten niku mungkin harus jadi kalau nggak bermental dengan ilmunya yang kuat kan bahaya juga. Hati-hati ini napa man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatawa nika man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu finnar. Wong sing berdusta antek ngene-ngene ora tibano maka hendaklah menyiapkan tempat kedudukannya atau tempat lingkuhnya di neraka ini ada hadis al-kamakol. Jadi mimpi ini Ibnu Sirin tulisannya banyak nih. Mimpi ketemu Kanjeng Nabi wayah saat ini masih muda akan bermakna lain dengan ketika sudah sepuh dan sebagainya.
Wa bilai haddatsana Ismail. Ceritani nek kita sapa Ismail kala ucap sapa Ismail haddatsani ceritani ni ingsun sapa Malik Ani Sakim bin Abdullah bin Abi Talha saking Isa bin Abdullah bin Abi Talha an Anas bin Malik saking Anas bin Malik anna jaddatahu saat temani simbahe watun Anas mulkata rupani mulkah taat undang-undang sapa mulkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ta'amin krana arai daharan sonaat kan agawe sapa mulkah hu ing ta'am. Jadi Anas bin Malik itu mempunyai nenek yang seneng gawe ini daharan dumateng Kanjeng Nabi ini loh. Ya Allah, mulane duwe cucu niku Anas bin Malik yang luar biasa. Saya itu luar biasa riwayat Ibu Wadah nih Anas bin Malik ini. Dan termasuk lama derek Kanjeng Nabi ini. Ngertos betul-betul tentang hadiah, akwal, af'alipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jadi Milano kalau dulu itu orang-orang kalau dalam di pondok itu khodam itu kan sangat ngerti kiai ini. Jadi kalau dia mau menyontoh itu saja ini paling gampang. Wah, kalau jadi mau orang yang khodam pengen nganu dadi kiai ya bisa nyontoh kiai cara nih kiai nganu kan akhirnya gaya-gaya nih kiai ini situ. Nah ini Anas bin Malik ini masya Allah ini. Nah ini termasuk sing luar biasa nih ini riwayat ini yang saya pernah mendengar langsung juga ketika waktu bersama-sama dengan ini termasuk muridnya Mbah Hadi Maksum yang di Jakarta itu bercerita tentang ini tentang kalau bisa kita menyiapkan tempat untuk sholatnya Kanjeng Nabi orang soleh itu ini yang dilakukan mbahnya sahabat Ibnu Abbas sahabat Anas bin Malik ini yang dilakukan simbahnya ini. Fakana mongko dahar sapa Kanjeng Nabi minhu saking to'am fakana mongko ngendikan sapa Kanjeng Nabi kumu tangya sira kabeh fa yusolli mongko becik salat ingsun bikum sartane sira kabeh. Lalu Kanjeng Nabi wis ya salat sik ya. Fakuntu mongko ngadeg sapa ingsun ila hasirin maring kloso lana kang kedue kita kok diswada kang temen-temen wis ireng mintulin saking mintu lima saking dawane mongso lu bisa kang meneng utawa meneng apa wimau hasir jadi krana meneng ora tinggi wis ireng-ireng klosone kan terbuat dari blarak klopo sing dienam ngono ya. Nah ini kan biasanya dari pandan ya, pandan itu yang biasa dibuat. Nah, tapi yang nganu masa dulu sekarang wis barang wong gawe ini dan plastik saiki wis apa nih senengane plastik. Kalau dulu tuh memang makanya luar biasa ya orang-orang untuk memasak makanan jenisnya macam-macam dari pring nih kalau jadi alami bener orang macam-macam melakno juga tidak macam-macam mereka ya Allah ya Karim. Penyakit juga tidak macam-macam. Fakumtu ila hasirin lana qatis wadda min turima. Lu bisa kan meneng apa wimau hasir. Wanadhtu mongko nyiprati sapa ingsun hu ing hasirin tadi bimain kelawan banyu fakoma mongko jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatimu hari utawi wong kang yatim iku mai sartane ingsun wala juzulan utawi wong-wong kang apes utawa wong kang lemah min waraina iku ing dalem iku min waraina saking arah buri kita Wasolam mongko sholat sapa Kanjeng Nabi bina kelawan kita ini kelawan rong rakaat. Kanjeng Nabi nek diwai mulyane itu dicebales ngono. Karena niku kalau saestu salate Kanjeng Nabi di rumah orang yang dihadiri itu membuat ketenangan. Jadi seolah-olah ning kono wis dadi digawe sinyal dadi tempat yang barokah. Niku lho istimewane ya Allah. Mulane Ini kalau orang pengen sing mencontoh niku nggih napa afale
nek wong soleh rawuh di tempat rumah kita, apa nek gelem kersa salat niku alhamdulillah niki kersa kados sing diriwayakan niki. Penuh keberkahan. Inna sholataka sakanul lahum. Jadi membuat rasanya ayem anteng krono disolati orang yang dekat dengan Allah. Mungkin awal ilmu pengetahuan kita betul-betul sudah banyak, tapi masalah rasa kita harus bisa mengenal Allah itu tidak apa namanya, tidak apa jenenge, orang mesti. Jadi kadang orang yang tidak diberikan kelihatannya biasa, pengetahuannya biasa, dia lebih mengenal pada Allah. Iya. Mengenal dalam artian rasanya itu sudah berbeda dengan orang yang pengetahuannya mungkin banyak. Milakno nggih, kita tidak perlu boleh terus akhirnya rumongso dengan terus pengetahuan kita banyak, terus kita dekat dengan Allah ning mboten saged. Wong salate wong niku nggih benten-benten. Mi'raje wong-wong niku dengan salatnya itu benten-benten. Kita tidak bisa untuk terus akhirnya menyepelekan orang lain. Misalipun karena terus rumongso dengan pengetahuan kita lebih banyak.